sing loro kula ngerti nggone ning ora ngerti jenenge. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah. Alhamdulillah rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya wal mursalin imamil muddaqin sayyidil ghir muhajjalin wa ala alihi wa ashabihil mujahidin at-tahirin. Subhanaka la ilma lana illa ma'alamtana innaka antal alimul hakim. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma'anittum harisun alaykum bil mu'minina ra'ufur rahim. Wa qala nabiyyu sallallahu alaihi wasallam man 'azzama maulidi kuntu syafi'an lahu yawmal qiyamah. Wa qala aidan man kana awalu kalamihi la ilaha illallah wa akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhalal jannah. Allahumma amma ba'd. Hadratal muhtaram al mugaram para alim ulama para kiai alladzina hum warasatul anbiya wonten ing Sariyoso Kecamatan Wonosobo Kabupaten Wonosobo ingkang tansah kula takdimi pengurus Masjid Baitus Sirajuddin Sariyoso sanggyaning para kiai para alim muallim murabbi rahina masyayikh ingkang tansah kula takdimi kula hormati sanggyaning para sesepuh pinisepuh aji sepuh kasepuhan inggang pono ing pamawas selebdo ing pitutur pangembating projo pandam pandeming kawulo dasih songsong agung wonten ing Sariyoso Wonosobo inggang tansah kula hormati pejabat pemerintah setempat yang terhormat inggang ngemban amanah saking masyarakat menuju masyarakat Sariyoso inggang manfaat maslahat agar selamat dunia akhirat. Allahumma keluarga besar wonten ing ranting Sariyoso Dewan Suriah Tanfidiyah Ibu Muslimat Fatayat GP Ansor Banser
santriwan santriwati miwah wali santri tepeki pondok pesantren ingkang tansah kula hormati wonten ing Sariyoso Kecamatan Wonosobo Kabupaten Wonosobo lan sedaya para tamu undangan tamu-tamune baginda Rasulullah Muhammad Allahumma lan muga-muga kula jenengan tinulis adi cara enjang siang menika dados ngamal saleh dunya akhirat Allahumma. Monggo sareng-sareng kula dherekaken menengkung puji ngarsa dalam Allah Subhanahu wa taala tahmid sarengan bi qaulina alhamdulillahi rabbil. Salawat salam tercurah kepada baginda kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang kita nantikan, yang kita harapkan syafaat pertolongan milain dunyo tumugi benjang wonten akhirat Allahumma Allahumma. Kanjeng Nabi lair ana ing Mekah dina Senin 12 Maulud taun ingkang ibu asmane Siti Aminah ingkang rama asmane Sayyid Kanjeng Nabi lair ana ing Mekah dina Senin 12 Maulud taun ingkang ibu asmane Siti Aminah ingkang rama asmane Sayyid Balene Kanjeng Nabi lair ana ing Mekah dina Senin 12 Maulud ingkang ibu asmane Siti Aminah ingkang rama asmane Sayyid doa elingo iki zamane wis tuwa tontonan aku mudah dianggap kuno lakonono ajarane wali songo sing ora kersa aja nyacat aja ngina Kanjeng Nabi lair ana ing Mekah dinane Senin 12 Maulud taun ingkang ibu asmane Siti Aminah ingkang rama asmane Sayyid ana carane dakwah kelawan budaya pamane kaya sunan kali jaga pitutore lebu ati ora krasa tontonan aku
bisa diamalna. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa maulana adada ma fil bilahi salatan da'i bidawami wa lisamo pancenyoto wicaksono anggone padha anyarna agama kang direka daya kang maneka warna gampang ditompo. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammad wa maulana Muhammadin peringatan Maulidun Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam 1445 Hijriah Sarioso 17-18 Oktober 2023 17-18 Oktober. Oktober berarti tahun Masehi. Nggih Bu nggih. Setahun onten pirang wulan Bu? 12 ro kali 1 dan 2 12 setahun ana rolas bulan. Baik tahun Masehi, tahun Hijriyah utawane tahun Jawa itu ada 12 bulan. Sing nganggone Masehi wiwitane Januari, Februari, Maret, April, Mei, Juni, Juli, Agustus, September, Oktober, November, Desember. Lak sing nganggo taun Hijriyah Muharram. Bar Muharram. Seki nganggone Jawa surah, safar, mulut, ba'da mulut, jumatil awal, jumatil akhir, rojab, sadran, ruah, ruah, puasa, sawal, apit. Cara mriki napa? Dul qodah hijriyah. Dul qodah apit. Ya napa iki? Sawal, apit, besar, legena, besar. Dul hijjah. Loh. 1-2 bulane ana 12. Dina lan pasaran dinane pitu, pasarane limo, dinane pitu Ahad, Senin, Selasa, Rebo, Kemis, Jumuah, Sabtu. Ahad, Senin, Selasa, Rebo, Kemis, Jumuah, Sabtu. Pasarane limo, kliwon manis, paingpon, wage, kliwon manis, paingpon, wage, kliwon manis, paingpon. Onten pinten? Gangsal pitu karo limo piro? Jeng Nabi lahir tanggal piro? Setahun nonton pirang bulan? Rolas. Bolongane kulo jenengan nang awak wonten pinten? Apa baik? Ibune ngendikane rolas, nggih.
rolas bolongan apa baik manggon nang sirah bolongane pitu manggon nang pertelon sarioso bolongane loro jiro lupat mak nem pitu wulu sanga sing loro kulo ngerti nggone ning ora ngerti jenenge tapi rata-rata kang metu bolongan sanga niki metune kotor kabeh metune menjijikan kabeh beda dengan Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi kepripun Mas Ulin? Nomor siji lahire Kanjeng Nabi gandane arum, lahire Kanjeng Nabi ambune wangi. Lah nek lahire masyarakat sarioso mambune nopo? Amis. Apek. Wonten bayi lahir apek ngriki. Mambune amis, wong metune wah muka ari muka Joko Pratolo Joko Milolo sedulur tuane jabang bayi getih abang getih putih banyu ana ari muka ana wah muka Joko Pratolo Joko Milolo getih abang getih putih metune menjijikan kabeh metune kotor kabeh beda karo Kanjeng Kanjeng Nabi nomor siji lahir gandane wangi gemien urungana kasablangka urungana seribu bunga urungana maskulin urungana maskulin produk itu maskulin gemien urungana sing gandane wangi kaya zaman sekarang tapi lahir Kanjeng Nabi gandane wangi nomor dua lahir Kanjeng Nabi dalam keadaan suci sampun tihitan sing nomor tiga yang namanya nun sewu Kanjeng Nabi lahir boten onten upile nun sewu ora nana upile ora nana umbele beda masyarakat sari upile sejeruk-jeruk kok bisa ngomong upile sejeruk-jeruk lah ke ibu nenek nawar jeruk nang pasar kepiran pak telung bulewu nggi jeruk seupil upil telung bulewu jere jeruk seupil berarti anak upil sejeruk Kanjeng Nabi nun sewu lahire gandane wangi mboten onten upile mboten onten umbele sampun dalam keadaan suci Kanjeng Nabi sing nomor berikute laler ora wani mencelah saking wangine gandane Kanjeng Nabi nomor dua juga laler sadar diri sadar rai sadar posisi laler gawane kotoran laler gawa penyakit laler gawane manggone nang tempat kotor telepong tai ayam kotor kabeh laler mulane laler ora wani mencelok teng badane Kanjeng Nabi aja maning badan Kanjeng Nabi laler ora wani mencelok teng sebuah tempat sing didahar oleh Kanjeng Nabi tempat makane Kanjeng Nabi atau makanane daharane Kanjeng laler baik ngerti ndi daharane Kanjeng Nabi laler ora wani mencelok teng daharane Kanjeng Nabi laler baik ngormati karo Kanjeng Nabi apa maning masyarakat sari laler bengormati Kanjeng Nabi apalagi masyarakat sarioso sing nyata-nyata kulon jenengan umate Kanjeng bisa ning anak namulutan si mergane apa guys mergane seneng hormat mengagungkan Kanjeng Nabi dalile apa masulin asline wong seneng ora butuh dalil karena cinta kalau cinta masih ada dasar masih ada alasan berarti belum benar-benar mencintai contoh ibu karo bapak bebojoan wis pirang puluh tahun
ditakoni karo tanggane, pak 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 apa sampean seneng karo ibu sih gara-gara apa? Kalau masih mengatakan gara-gara ayune, gara-gara irenge, gara-gara kecut keleke, gara-gara keringete kecut dan sebagainya, tapi kalau dia mengatakan masih ada alasan, bisa nih seneng sih gara-gara apa? Ya gara-gara cinta. Lah bisa nih cinta gara-gara apa? Lah nangkono. Kalau masih mengatakan cinta dan masih ada gara-gara apa? Gara-gara ayu, berarti hilang ayune, hilang cintane. Gara-gara irenge, hilang ayune, hilang cintane. Gara-gara skincare. Gara-gara gingsule, hilang cintane. Hilang cintane, hilang katresnane. Kalau cinta masih ada kata-kata alasan, berarti belum benar-benar mencintai. Ya karena cinta tai kucing rasa. Apa iya? Tai kucing rasa coklat karena cinta. Aslinya orang mencintai, aslinya tidak butuh alasan. Cinta ya cinta sudah. Gara-gara apa? Yoranana gara-gara cinta ya cinta. Cinta orang kena dijaluk, cinta orang kena dituku. Wong nek cinta dituku orang diparingaken, tapi nek dijaluk diparingaken kabeh. Kue cinta nek ditawar dituku ora diparingaken, tapi nek dijaluk malah diwehaken diwehna kabeh karena cinta bertahan satu cinta bertahan satu nini marti mapal jebule alhamdulillah. Tapi maksa nganggo dasar, oke. Bali ini menaldoma maulidi kuntu syafi'an lahu yaumal qiyamah. Apal bu? Sarang-sarang menaldoma maulidi kuntu syafi'an lahu yaumal qiyamah. Bali ini malah diterokna. Wong di baleni manazama maulidi kuntu syafi'an lahu yaumal qiyamah. Artinya apa? Manazama maulidi kuntu syafi'an lahu yaumal qiyamah. Sapa wonge sing mengagungkan, ikut gembira merayakan, menghormati, mengagungkan lahire Kanjeng Nabi, kuntu syafi'an lahu yaumal qiyamah. Niki ngendikan niki Kanjeng Nabi piyambak mboten gawe-gawe. Kanjeng Nabi ngendika kuntu syafi'an lahu yaumal qiyamah, monggo kulon jenengan sariyoso, harapannya adalah nompo syafa'ate Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi. Ditambah lagi wong mulut dan isine apa? Maulid al-Barzanji, maulid tiba, maulid simtuduror, ngalem-ngalem Kanjeng Nabi sholawatan. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Quran sing dawuh. Tambah lagi dawe Kanjeng Nabi, aulan nas biyaumal qiyamah aktsaruhum 'alayya sholatan. Wong sing paling berhak mendapatkan syafaate Kanjeng Nabi, aksaruhum alayya sholatan, wong sing paling memperbanyak ngatah-ngatahaken, ngakeh-ngakehaken maca-maca. Ini kulum lagi bahas dasar. Dasare apa Mas Ulin nganakna mulutan? Dasare cinta. Cinta karo sapa? Karo Kanjeng Nabi. Jangankan Kanjeng Nabi, jenengan duwe anak, anti-anti kepengin duwe anak pirang-pirang tahun, dilala Allah maringi anak, anak lanang gandeng putih banger rada gondrong blangkonan. Contoh. Dilala anake ulang tahun, jenengan ora duwe lah
tapi wong anake ulang tahun berusaha kepengin nyeneng na bocah. Yo nak jalan-jalan teng pundi Bu? Kono sadado, kono alun-alun Wonosobo. Wong mangkat alun-alun Wonosobo, mangkat alun-alun asline wong pada bingung. Kenapa sing teka ndeleng wong Jagong, sing Jagong ndeleng wong teka? Loh, wong alun-alun kan begitu. Sing teka ndeleng wong Jagong, sing Jagong ndeleng wong teka, pada deleng-delengan. Lah iya, refreshing maring alun-alun. Tumbas apa, Bu? Ya jalan-jalan baelah refreshing. Ngaten ya, Bu ya. Heem, wis dek, kowe kepengin apa? Silakan jajan segelemmu. Silakan jajan sesenengmu. Sing penting aja luwi kang 5.000. Nah. Yo nek ora ya dipundhuti kabeh. Wis silakan jajan. Sing penting aja luwi kang 50.000. Oh nggih, siap. Bab ibune ngendi kok, Pak? Sampeyan lah diwarai anak boros, ora papa Bu, mergane anak lagi ulang tahun. Anak ulang tahun bagaimanapun wujudnya kita berusaha nyeneng na bocah. Ora ketang setahun sepisan ngejak jalan-jalan anak, tumbasakan sepeda anak setahun sepisan wae dalam rangka nyeneng na bocah, wong bocah lagi ulang tahun. Saking senenge karo anak, cinta karo anak, apalagi Kanjeng Nabi. Nyatane orang mung cinta wong ana dasare, walaupun cinta ora butuh dasar, cinta ora butuh alasan, cinta ora butuh dalil. Makso nganggo dalil wis sampun kula aturaken. Jeneng Nabi sing ngendika napa, man aldama maulidi kuntu syafi'an lahu yaumal qiyamah. Anak nang muludan berarti cinta Kanjeng Nabi, cinta Kanjeng Nabi ngagungkan lare Kanjeng Nabi, nampa syafa'ate Kanjeng. Sing nomor 2 barokah muludan ya pada maca solawat. Isine solawatan bersama grup hadroh sing duduror. Kenapa? Solawatan aksaruhum alayya. Solatan solawatan. Sing nomor 3 karena cinta. Nomor 4 memang kulon jenengan kewajiban. Kewajiban sebagai umat Kanjeng Nabi. Karena nasabnya kulon jenengan sampai Kanjeng Nabi, sanad keilmuan kulon jenengan yo sampai kepada Kanjeng Nabi. Niki kulon matur ben mantep nggih Bu nggih. Baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam punya putri namanya Sayyidah Fatimah tuh. Fatimatuz Zahra dinikah Sayyidina Ali bin Abi Talib. Pernikahan itu punya putra namanya Sayyidina Hasan, Sayyidina Husain. Sayyidina Husain punya putra namanya Sayyid Ali Zainal Abidin. Punya putra Sayyid Muhammad Baqir, punya putra Sayyid Ja'far Sadiq, punya putra Sayyid Ali Uraidi, punya putra Sayyid Muhammad An-Naqib, punya putra Sayyid Isa Ar-Rumi, punya putra Ahmad Al-Muhajir, punya putra Sayyid Ubaidillah, punya putra Sayyid Alawi Awal, punya putra Sayyid Muhammad, punya putra Sayyid Ali Khali Qasam, punya putra Sayyid Muhammad Sahib Merbat, punya putra Sayyid Alawi Amil Faqih, punya putra Sayyid Abdul Malik Al-Muhajir, punya putra Sayyid Abdullah Khan, punya putra Ahmad Jalaluddin Khan, punya putra Sayyid Jamaluddin Al-Husain Al-Kabir, terkenal teng Mojokerto Trawulan Troloyo. Nggih niku Syekh Jumadil Kubro. Syekh Jumadil Kubro punya putra namanya Sayyid Maulana Malik Ibrahim Asmorokondi, terkenal Sunan Gres. Sunan Gresik punya putra diantaranya satu namanya Sayyid Ali Rahmatillah Raden Rahmat Ngampel Surabaya, Sunan Ngampel. Nomor 2 Sayyid Ali Murtadha. Sayyid Ali Murtadha punya putra namanya Sayyid Usman Haji. Sayyid Usman Haji punya putra namanya Sayyid Ja'far Sadiq, terkenal Sunan Kudus. Sing Sayyid Ali Rahmatillah Ngampel punya putra namanya Sayyid Makhdum Ibrahim, terkenal Sunan Bon. Bonang punya adik, punya dulur namanya Sayyid Sarifuddin Raden Qasim Sunan Drad. Sunan Derajat, Sunan Bonang punya murid namanya Raden Mas Sahid. Ini kunjang Sunan Kali. Piyayi Nenggan, piyayi Nebeg, irung Ngembang, kulit teput, awake rotoci, rambut rotogon. Sintu Sunan Kali. Alhamdulillah.
Seto welo welo lo sing ngaji blangkonan. Nggih. Kenapa ya? Karena saya cinta Kanjeng Nabi niki mboten pengajian wong niki niate ngaji bareng mung kula wong bodho mulane kon padha ngaji ba. Bareng-bareng ngaji ben dadi wong sing bareng-bareng aji Allahumma. Aji niku dihormati. Wong dihormati nang sesama menungsa gara-gara napa? Gara-gara patang perkara. Mung modal ganteng, modal bagus, modal digdaya, kalah kula jenengan karo jaran. Jaran nganggo kacamata, nganggo sabuk, nganggo sepatu ning ora katrokan. Kalau mung modale gagah tok, modale sugih tok, Korun sugih, Fir'aun sugih, digdaya, tapi nyatane kula jenengan ora gelem ngormati mereka-mereka. Mung modal gagah, jaran gagah, jenengan ngerti dokar andong, dokar niku nang kono ana jarane, jarane gagah digdaya, bahkan menjadi tolak ukur sebagai mesin-mesin 1000 kuda, mesin kekuatan 2000 kuda, 2000 jaran. Berarti digdaya, tapi kenang apa Wonosobo ndak ada yang menghormati jaran. Gagah gagah, gantenge ganteng, gede dhuwure gede dhuwur, tapi kenang apa ora dihormati karena tidak memenuhi 4 kriteria. Kriteria kue apa bae, bro? Nomor siji adalah fal aklu, yaitu wujude akal. Sawise duwe akal, nomor dua adalah wadinu, duwe agama. Sawise duwe agama, nomor tiga wal hayau, duwe isin. Sawise duwe isin, nomor empat wal amalu soleh, ngamal soleh. Kriteria wong dihormati ana papat, siji duwe akal. Kita punya. Dua yang ibung he? Satu tambah satu, dua tambah dua, empat tambah empat. Aku dan kamu, cuma teman, cuak. Nah. Kenapa cara norat dihormati? Digdaya nih digdaya. Tumbakan nih pangeran di Ponegoro, tumbakan nih poro pejabat tinggi waktu itu, tumbakan nih Gageng Wonosobo, Selomerto. Tumbakan nih kulon jenengan wong sing derajat pangkatnya dhuwur. Kenapa orang anak sing ngormati kulon jenengan wujude jaran? Karena jaran tidak memenuhi kriteria dihormati. Karena apa? Kepengin dihormati carane empat. Satu, akal. Berakal. Sawise berakal, nomor dua, wadinu, beragama. Nang agama nang kono diwulang perkara apapun. Akhlak, tata krama, unggah-ungguh, sopan santun. Niru akhlake Kanjeng, niru akhlake Baginda Kanjeng. Sing nomor tiga wal hayau duwe isin. Kenang apa jaran ora katokan ora isin? Keton lato-lato ni gundal gandel, ngising sak nggon-nggon ngising sak gelem-geleme orang duwe isin. Karena jaran orang duwe agama. Kenapa orang duwe agama? Ya karena orang duwe akal. Lah kita sempurna, akal duwe, agama ngaji. Nomor tiga, duwe rasa isin, rikuh pekewu. Sing nomor empat, khairunas anfa'uhum linas. Apik-apike wong, sing bermanfaat tumrape wong liya. Macan mati ninggal lulang, gajah mati ninggal gading, menungso mati, orang ninggali apa-apa, ninggali jeneng sing apik, merkonaliko nang alam dunia, bermanfaat untuk orang banyak, ninggali jejak sing apik, Allahumma. Sing kebaikan yang dikenang sepanjang masa itu yang namanya amal jariyah. Allahumma ibu nggih, maksudnya ben mantep, maksudnya ben mantep. Sunan Kali Jogo punya murid namanya Ki Ageng Pemanahan. Ki Gede Pemanahan punya bapak namanya Ki Ageng Henis. Ki Ageng Henis punya bapak Ki Ageng Selo. Ki Ageng Selo punya bapak Getas Pendowo. Getas Pendowo putrane Brawi Pruta, putrane Bondan Kejawen. Bondan Kejawen putrane Brawijaya Lima Rojo Mojo. Brawijaya Lima punya putra Bondan Kejawen. Bondan Kejawen punya putra Nyi Ageng Erang.
getas pendawa Ki Ageng Wono Sobo. Kemudian singgah getas pendawa punya putra namanya tadi siapa? Ki Ageng Selo. Ki Ageng Selo punya putra Ki Ageng Nis. Nis punya putra namanya Ki Gede Pemanahan. Pemanahan murid Sunan Kali Jogo. Pemanahan punya putra namanya Danang Sutowijoyo, terkenal le Panembahan Senopati. Senopati punya putra Hati Prabu Hanyokrowati, punya putra Sultan Agung Hanyokrokusumo, punya putra Amangkurat 1, punya putra Sri Susunan Pakubono 1, punya putra Amangkurat 4, Amangkurat 4 Mataram Islam dipecah dadi loro, Jogja karo Solo, Jogja Mengkobanan Pakualaman, Solo Mangkunegaran Kasunanan. Mangkunegaran sekawan damel tembang Pangkur. Mangkonong ilmu kang nyata sanyatane mung reh resaping ati bunga ingaran coplo sukeng tias yenten ino ora kaya si punggung anggung gomronggong unggungan satino tino ojo mangkono wong orep tan samar pamoreng sukmo senop moyo winah yo inga sepi sinim pentelang inggal bu pambukaning warono tarlen layap liaping aloyop mindo pesat ing sumpeno sumoso ping rasa jati ini jawaban kenang apa Wonosobo semakin mantap mengadakan maulidun nabi lere kanjeng nabi mergani ilmune sampai kepada kanjeng nabi laulamu robbi lama arofna robbi laulal ulama lama arofna al-ambiya laulamu robbi nek orananamu robbi rohina guru-guru kita lama arofna robbi kulon jenangan ora bakal kenal karo Gusti. Laulal ulama, kalau di Wonosobo Sarioso tidak ada ulama, lama arofnal ambiya kulon jenengan ajar parep bisa kenal karo kanjeng nabi. Ngerti kanjeng nabi kandane wangi jare sopo jare poro kiai. Diterangaken teng Maulid Al-Barzanji ngibung nggih. Lo gandane wangi jeng nabi orang anak upile orang anak umbel umbele Kanjeng Nabi niku ora dipenceloki laler lunggi Kanjeng Nabi mustakane mboten wonten tuma. Beda karo masyarakat sari isine apa ya? Lah nggih Kanjeng Nabi niku mustakane niku mboten wonten tumane, bersih, ora kepencelokan laler, mboten nate angup Kanjeng Nabi niku mboten nate angup kula jenengan dela-dela dela-dela nggih Bu nggih Kanjeng Nabi niku mboten nate angup Kanjeng Nabi mboten kepencelokan laler jangankan badane daharane Kanjeng Nabi laler ora wani mencelok begitu mengagungkan menghormati Kanjeng Nabi lho Kanjeng Nabi mustakane mboten onten napa tuma beda masyarakat sariyoso tuma tok isine tumane yo kotoran-kotoran tuma yang ngising nang sira ya manak nang sira tumane berkembang biak nang sira mulane tak takoni kewan apa sing paling digdaya paling kuat macan bukan singa bukan tuma kenapa hanya tuma sing wani-wani ngidek sirai mertua tum tuma ganteng kaya ngopo sirai isine tuma tumane ya manak yang ngising nang sira berarti sirai kula jenengan sing dimulyak-mulyakna nggo ngisinge nggo buang kotorane arep sombong kepriwe lahir amis
menslok laler laler dela-dela men menslok beda karo laire Kanjeng Nabi sombong nang alam dunya mboten pantes lair esi ami sombong awake dipensloki laler sombong sirae nggo panggonan tumak sombong ora pantes awak isine kotoran sombong ora pantes beda lahire Kanjeng Nabi wangi arum sampun suci gandane wah semerbak lir gandaning luar biasa masyarakat Sariyoso lahir amis masyarakat Sariyoso kulon jenengan angop a ngoban masyarakat kulon jenengan Sariyoso sirae nggo panggonaning tuma walaupun kita ada belajar dari tuma apa mas pelajaran dari tuma kon pada petan metani awake dewek lantaran goleti telung perkara siji tuma loro kor telu lingsa ya bang ye tuma eling waktu sing lima agama kulon jenengan ngambah Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wujude Islam I ingin selamat laksanakan ajaran Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam ajarannya paling utama isa subuh luhur asar maghrib nomor WA ni Gusti Allah tulis mau kepengin hubungan karo Allah WA-WA-an karo Allah tulis nomere loro papat papat telu papat silakan di miss call nomere pinten loro papat papat telu papat itu hanya menerima SMS SMS maknane salam melalui salat 2 4 4 3 4 2 salat sub 4 salat du 4 salat a 3 salat mag 4 salat ai isa subuh luhur asar maghrib ngambah agama Islam alhamdulillah lakoni salat duhur men urip makmur nganti tekan jroning kubur umpamane ana dosa subuh tekan duhur dosane dipangapura lakoni salat asar ben urip ora kesasar umpamane ana dosa duhur tekan asar dosane dipangapura lakoni sembahyang maghrib mumpung isi pada urip ngibadah sing pada tertib umpamane ana dosa asar tekan maghrib dosane dipangapura lakoni salat isya ben urip kepenak munggah swarga kita sedaya piyayi wanasaba umpamane ana dosa maghrib tekan isya dosane dipangapura muter raja pedot Islam ingin selamat laksanakan ajaran Muhammad sallallahu alaihi wasallam Allahumma isine tuma eling waktu sing lima nomor loro kor jadi mongko ibune takoni bapake ngaji karo masulin oleh apa oli tuma tuma siano apa eling waktu sing lima nomor loro kor koreksi awake dewek-dewek aja seneng ngoreksi uripe wong liya kunci bahagia mung seje aja seneng deleng nikmat uripe wong liya dadi panas dadi apa tanggane tuku gelang atine melang-melang tanggane tuku kulkas atine ngaku dek-dewek tanggane tuku kalung atine melung tanggane tuku parabola male ibune tuku paramek mergane kakean deleng uripe wong liya urung nek tuku mobil tanggane tuku kijang tangi turu tanggane tuku Avanza tangi turu karo ngelus tanggane tuku sedan ora waras malah tambah tanggane tuku Pajero atine panas Allahumma darane kenapa kakean deleng nikmate uripe wong liya
Akibate apa? Kakian deleng nikmate wong liya. Akibate adalah ora bisa menikmati nikmat nang awake dewek-dewek merga sibuk ngurusi uripe wong liya. Hati-hati. Nek wis ketungkul ngurusi uripe wong liya, ora koper menikmati nikmat awake dewek. Tanda-tanda atine mati, karena diantara tanda-tanda matine ati adalah agaltum nikmatallah walam tashkuru lahu. Kulon jenengan pada mangan nang bumine Allah, dipangan-pangan minum-minum nang bumine Allah, walam tashkuru lahu, tapi orang nana rasa syukure karo nikmate Gusti. Kenapa langka rasa syukure? Kakean deleng nopo nikmate uripe wong liya, kaya-kaya sing duwe nikmat wong liya tok, sing duwe nikmat orang lain awake dhewek ora nana nikmat niku. Hati-hati, tanda-tanda matine ati, mautul qalbi, diantara tanda-tanda hati yang mati adalah agaltum nikmatallah walam tashkuru lahu. Kulo jenengan pada mangan nang bumine Allah, tapi langgar rasa syukure karo nikmate Gusti. Mulane sarang-sarang alhamdulillahi rabbil, alhamdulillahi rabbil, alhamdulillah luar bi. Allahumma shalli ala Muhammad sallallahu wa sallam ala nabi sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in. Sallallahu ala nabi sayyidina Muhammad wa sah ajma'in. Sallallahu ala nabi sayyid Muhammad wa sah ajma'in. Sallallahu ala nabi sayyidina Muhammad wa sah ajma'in. Salatullahi wa salam ala man uhiya al-Qur'an. Salatullahi wa salam ala man uhiya al-Qur'an wa ahli bayti al-kiram wa sahbi idami al-Qur'an wa ahli bayti al-kiram wa sahbi idami al-Qur'an. Salatullah sama dengan
doktor hati agar gampang gak bocok nafsu anggora ing bapai sejepia ringan dunyo irilan meri suki tangga mula hati ne petang landis do ya Rasul sasar rahlana sukamane dan kadang Allah swarga menggoni otak mayite uta ulas ya Rasulullah kembali ke pengah jeng Nabi ora nana upin ora nana umbel ora duwe tum ora duwe koreksi awake dhewek nomor telu ling sakondo linggaro singku ibu nggih apalagi kalimat teko niru kanjeng Nabi wong lagi lahir tok kulon jenengan wis kalah mulane kalimat laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun diomongaken kemletik ngungkuli tempe kemul ngungkuli gorengan bakwan enak gurih tapi dipraktekna wulud abot angil dari segi kelahiran saja kita sudah telak kalah jeng Nabi wangi gandane kulon jenengan amis jeng Nabi nikut atuh laler lo kulon jenengan lah dipenceloki laler orang mau laler tawon kadang ala sing nomor tiga jeng Nabi orang anak upil orang anak umbel kulon jenengan nang bolongan rolas ibunya kan mungkin dikane rolas metu songo nek lu mature rolas metune kotor kabeh bolongan pitu nang sirah kotor metu sekang mripat luhlan ketepe metu sekang kuping banyu lan kopoke metu sekang irung sing garing jenenge angger kon selawat ora apal angger kon upil apal metu sekang irung sing garing up sing teles jenenge iku kabeh dadi banyune kang mripat belek kang mripat luh kang mripat ciloh kang mripat ala kotor kabeh
Kang irung sing atos apa mau? Upil. Sing amoh? Umbel. Urung metu getiye jenenge apa? Mimisen cara warna sapa tambane apa? Godong. Mulane wong nek ngerti pangapesane niku apa-apa enteng. Kenang mimisen, pangapesan mimisen apa? Cekel godong. Digulung-gulung-gulung mbok mimisen disumpel martabak. Urung tentu mampet disumpel ana ngono. Rong bungkus sumpelaken kabeh. Ora bakal mampet begitu kecekel pangapesane mimisen godong. Digulung-gulung dibelesekaken. Blesekna nang yo. Diblesekna. Lah ora let suwe bakale mampet mulane pangapesane mimisen godong. Apa maning suruh sing warnane ab gambare Soekarno hat. Lah. Metu kang lambe esuk-esuk nang bantal peta dunia iler-iler kang ngisor dalan pertelon sariyoso niku kang mburi kadang kala metu gedang goreng kadang kala ya bubur sing kang arep lewe-lewe wong lanang metune banyu telu kotor menjijikan kabeh walaupun ana sing najis ana sing suci tapi kabeh sing suci lah menjijikan kabeh metu kang ngarep wong lanang telu banyu siji air seni loro air madi telu air mani air seni madi mani wong wadon metu sanga boros wong wadon metune sanga nek wong lanang kados kulun jenengan gipak irit wong lanang metu banyu totale sanga jenenge be menungsa menungsa sekang tembung Ahmad alif ha mim dal nama lain Rasul Muhammad Ahmad nama lain Rasul Muhammad Abul Qasim nama lain Rasul Muhammad Toha nama lain Rasul Muhammad Yasin Salatullah Salamullah ala Rasul Salatullah Salamullah ala Habib menungsa cidakane saka Muhammad nama lainnya Ahmad huruf papat alif ha mim dal Ahmad alif anaru geni awake piyayi Wonosobo ana genine semlenget anget tangane temblek nang kelek anget temblek nang gulu anget temblek nang pelakangan anget memang awake suhu tubuh terpenuhi anget menghangatkan tubuh awake manungsa ana unsur geni nomor loro alif ha hoyen artine angin manungsa butuh angin mulane kipas kipas dela dela kipas kipas angin mlebu oksigen metu ngen melebu anak metuni anak keluar masuk napas kayu gung susuing angin gung susuing angin kayu gung susuing angin telenging napas ngunyebut Allahu Allah Allahu Allah Allahu Allah mulane Bratasena goleti kayu gong sesuai angin nang kono ana wujude munggah gunung mudun jurang munggah mudun gunung jurang gunung maknane barang sing mlenuk apa bu gunung lah iya Raden Bratasena goleti kayu gong sesuai angin diplalai munggang gunung mudun jurang munggang gunung bareng melenuk
kiye melenuk, kiye melenuk irung, ini gangan gunung mudun jurang niki mulane irung gunung lambe jurang mudun munggah gunung mudun jurang goleti kayu gong sosoeng angin susu angin ngending gone telenging napas anfasuhum napas kulon jenangan kanggo seji Allah wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun napas nggo nyembah Allah awak nggo nyembah Gusti Allah illa liya'budun kejaba nggo nyembah karo Gusti Allah wa ma napa khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun ora ing suci tak jin lan manungsa illa kejaba ning kanggo nyembah karo Gusti Allahu Allah Allahu Allah Allahu Allah Allah Allahu Allah Allahu nangkono nembe kepeduk wujuding dewa ruci ruci maknane ruhi ruh saya ruh kulo berarti dewa ruci ketone cilik tapi dileboni melebu cilik tapi dileboni sapa dewa ruci ruhi sapa tembung ruhi man arafa nafsahu faqad arafa rabbahu sapa sing ngenali awake dhewe berarti kae telah kenal karo gustine man arafa nafsahu faqad arafa rabbahu dewa ruci manggon nang awake dhewe slamet orane gumantung awake dhewe anggone nyembah karo Gusti Allah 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 wa asirru kaulakum awijharu bihi innahu alimun bidatis ibu nge mula Allah digawe bahasa Indonesia malah wagu Tuhan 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 mulane bahasa Arab ora pati ya apal kula jenengan ora pati mudeng tapi nang kuping kepenak Allahu Allah Allahu Allah Allahu Allah Allahu Allah sa'aduna fid fawzuna fil bi khadijatan wa fatimat zahra bi khadijatan kubra wa fatimat zahra adfayt ala al huzn al abqa fal warad danda wa antana hasin ya rabbana al khuluqa طاهره فلا يحوي نزقا أدفيت على الحسن العبقى فالورد تدوى دمقا حسن يا رب لنا الخلقا طاهره فلا يحوي نزقا ألف حق